Alhamdulillah dari jengguyung dalukan ngakon hajat warga ageng Bos Karno Gotrah Kulongso Sekut Libur ageng pertama sampun kepanarahul swanipun diajeng Aton Gensa Wati Jujur penyanyi tuwek cek payu ae. Lah nggih. Ning anu Pak Nun sewu niki tuwekan ning sih gempi cara pung ngoten pung gandur. Nggih, lah nggih alhamdulillah. Nek ana Pak iki, Pak. Nggih. Jenengan pilih sing nom apa sing tuwek? Pilih sing tuwek. Lho lak iya to, rungokno kuwi. Pripun? Ora ngajari, rungokno. Nom-noman saiki ora usah ngajari. Apa iya? Ora penak lunga rek nom-noman saiki rek wadake. Delok yogane guyu kabeh, cah nom kabeh yogane kok ya. Kabeh kok. Sing tuwek gur kok ngajari. Sing tuwek gur penyanyine karo MC-ne tok lho iki lho. Cah nom saiki HP-ne isine aneh kemelsek-kek kabeh kok. Apa? Sik tutorial. Ora apa-apa. Tutorial. Wilujeng dalu diajeng ngatun. Nggih, wilujeng dalu Mas Penceng. Alhamdulillah raos bingah sakjroning penggalih dalu kalanggan saged sowan ngundi dawuh saking warga ageng Bapak Soekarno. Nggih. Wonten Ladan Banyudana. Soekarno kuwi to? Endi mau? Bocah wis mulih to. Lah makno MC ya iya. Tak kira wis bali ning ndi ta mau ngomong tamu. Mula aku bengi iki nun sewu Pak Karno njing-njing mboten bali. Lah ngopo? Wah nek senior kula, Pak RT Gaul, Pak No, Petro, Mas Madam, lho lah wong elok kabeh aku ora iso Pak No mau ning ndi ora? ngurusi. Oh, ngurusi. Karang Taruna Sugata Lipur kagem para tamu diajeng ngatun dalu kalanggan. Kadang-kadang musik 99. Nggih alhamdulillah. Nun sewu nderek pirsa nyuwun pangapunten Bapak, Ibu, Kidulur Danten niki ngagem bawa mboten, Pak? Oh, nggih. Nah, ngoten. Oh, setunggal mawon. Nggih, sing cendak mawon. Nah, engko terus ditibak ning ngudang anak mau apa gak matuk? Sing duwe omah mau ngersake ngudang anak. 6 mawon nggih. 6 mawon nggih. Nggih. Kok nek lali yo, Pak yo. Ampun kesupen le. Reyokan. Kok Mas Penceng ngeriok? Ora, aku wedi kok depen ngeriok dadi ra iso mulih aku mandarane. Engko tak terke. Oh, cah-cahku roh kabeh. Engko tak supiri wis to sing tenang. Jengkel genuk ra karo-karuan aku. Bir sakrat tak ombe kabeh. 6. Kagem pinanganten sekalian karena ngunduh pinanganten dalu kalenggihan hajat wigatos tata upacara minjang-enjang. Duh Gusti Kang Maha Nasa paring kanugrahan kang sejati penganten ngenira mugi mangge raharja bebrayaning mangge
Setya tuhu kali sedaya panandang ayom tentrem kangkang gang. Enggak lah kami. Piye sida iki ngundang anak versi reok. Nah, Mas Arif ya wis teko. Hah? Aja gulung-gulung ya. Turangga iki niku leres. Turangga seta. Iki ora entuk dijogeti kok iki turangga seta iki. Entuk dimatke ya. Iki sing arekan ngreok sapa? Enek ra? Enek sing arep ngreok. Urung kok. Njuk beres sik Mas, tak reok Mas. Alah. Kok nek ra iso mulih nek lho. Iso aku ki. Ndek ben kae sing nyupiri aku nek sampean ra iso mulih no kok. Oh ya kahanan kok. Aku nek ngemsi amor kowe iki wegah aku engko nek mendem terus gak iso mulih. Nek ngemsi ra sawur turu wae awor. Terus kok sing nyupiri aku ngono kuwi lho, wegah aku ngono kuwi aku. Anu syuting rono sik le. Rono sik. Ya Mas, iki piye iki? MC Los ini ranti bujuk. Sarang musik 99 Sekop Ori Indonesia. Ayo Mas, goyang iki lho. Sebesar kade megang kagungan kerso. Goyang ini ngetan bali ngulon omo sendiri kalakon mangan soto ra ana iwake menyang saken lewat guyungan duwe bojo ra ana penake jajan manusia ra duwe tanggungan. Tak kudangi bocah bagus, tak
gemati kulon gemati ditimbang padha abote kaya ngene rasane nangka kurang lagi tambahi gula kaya ngene rasane wong tresna rina wengi katone mata timun diiris-iris ngalamun ra wis-wis kalimati kena dibentuk tak ayahi watese dodo pedho tali kena disambung pedho tresno ning ati lara sampun Kang Mas iki mau garapane